Nek nitik ngendikane Kanjeng Nabi niku ana umate Kanjeng Nabi sing ora kebagian syafaat. Kanjeng Nabi dawuh kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba. Kabeh umatku lanang wedok enom tuwa sugih melarat bagus ora kabeh niki ngendikane Kanjeng Nabi calon mlebu swarga kabeh. Dadi sampean sing ora bagus barang itu kok mantep mlebu swarga. Allahumma ngendikane Nabi ning ya meksa ana umate Nabi ki ora gelem kon mlebu swarga. Kabeh iki penuhune do nyuwun diparingana saged makepan nang swargane Allah. Ning ana umate sing ora gelem dilebokno swarga. Mila lajeng wonten sahabat ingkang matur. Waman aba ya Rasulullah. Kanjeng Nabi, umat panjenengan ingkang mboten purun mlebet swarga menika sinten? Sing ora gelem mlebu swarga niku sapa? Kanjeng Nabi mboten nunjuk sasiahipun umat. Ora nunjuk individunipun umat. Ora muni kajine salihun ngono ya ora. Mboten. Kanjeng Nabi le ngendika umatku sing ora gelem mlebu swarga iku le jawab Kanjeng Nabi man tabi'ani faqad ata'ani wa man asani faqad aba. Umatku sing do tansah gelem nderek tindak lampahku yaiku sing calon mlebu swarga. Ha sing ora gelem ayo sing ora gelem nderek tindak lampahe Kanjeng. Sing gampang kuwi mangsane salat ya. Salat. Jamaah ya. Jamaah kuwi jenengane nderek. Ngaji ya. Ngaji ora ketung. Nggih. Ning lak ngaji. Ha timbangane melek ning ora ngaji. Aku saya tak taren karo sampean. Ngaji ngantuk karo orang ngaji ning melek milih ndi? Milih ndi? Ya ora milih kabeh. Ya milih ngaji ning melek ngono wah jan nyebeli kok. Wong ngajine ngantuk kuwi jan nyebeli. Kula niku nek weruh wong ngaji ngantuk ki ya mung teko bededeg nek kene iki. Arek tak seneni wong kuwi wong ngaji. Mongko wong jagong nang papan pengajian kuwi padha karo jagong nang tamaning swarga. Ha jagong nang taman nek ngantuk lah ya patut to ya. Ah nggih kok seneni ya wis kaya kono lah yu. Diteruske lek turu. Jadi umate Kanjeng Nabi sing ora gelem mlebu swarga niku ya sing ora do gelem nderek tindak lampahe Nabi. Mula awake dhewe iki ngrumangsani dadi umat sing apes, umat sing apa jenenge bodho. Nggih napa mboten? Pokoke garek teko nderek apa sak derajat pangkat tindakane Nabi sing didhawuhke dening para ulama. Sing bisa ayo do dilakoni, sing urung iso ya diperdi-perdi. Ulama do dawuh monggo do ngaji ora ketung ora pinter ayo wis mangkat. Sampeyan rawuh rene iki wis klebu golongane wong sing mengko arep uman syafaate Kanjeng Nabi kok, Mbah. Tenan kok niku senajan ora pinter wis to wis. Ning mengko nang akhirat tetep uman syafaate Nabi. Wis derek kok. Nggih napa nggih? Soal ora pinter kula ora karepe kula sampean. Karepe sapa? Nggih nggih. Dadi kewajiban iki mung teko temandang ngaji soal pinter kuwi urusane Gusti. Kula sampean jamaah. Gaya sak derajat sak pangkat. Mendak dinane jamaah ora ketung, ora genep limbang wektune kok. Ora tau bolong saka jamaah sedinane wektune kuwi. Sedina dinane iki mesti ana
jamaahe ora ketung mbah maghribe apa subuhe. Iki monggo. Insyaallah wong-wong sing do kaya ngono iki. Lebar salat ya aja ninggal wiridan, wis pokoke kula sampeyan anggere wis assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah terus dingkluk alhamdulillahi ala nikmatil iman. Jur sampeyan niku gek ngucap astagfirullah. Pokoke awake dhewe iki mbah duwe dosa mbah ora ning rumangsa wong sing akeh. Dadi duwe utawa ora ngerti kok. Mula Kanjeng Nabi le dawuh apik-apike menungsa kuwi menungsa sing tansah ngakoni akeh dosane. Ana dosane apa ora ning ngakoni ngrumangsa akeh. Sakwise ngrumangsa akeh dosane njur gelem maca istighfar njaluk. Kuwi termasuk kawula umat sing apik mengguwe Kanjeng Nabi kados mekaten. Mula monggo awake dhewe lek ngaji sak derajat sak pangkat dilakoni. Nek lebar salat ki aja do ninggal wiridan, angger wis alhamdulillah ala nikmatil iman yo ndingkluk astagfirullahal. Kanjeng Nabi sanget-sanget nganjuraken karo wiridan. Wong nek ana sahabat ora wiridan karo Kanjeng Nabi didukani kok. Mongko sahabat ana upama sak pangkate kula sampean iki menangi Kanjeng Nabi ngono. Ora wiridan tutuk ndase kowe. Nggih ngoten. Wong sahabat iki ora wiridan didukani kok karo Kanjeng Nabi. Ana sing ndukani ya rada alus. Kowe iki lek jamaah bendina tak titeni perang-perang esuk ora tau wiridan anggar assalamualaikum minggat karo golek ndase apa. Sahabat niki alasan nuwun sewu Kanjeng Nabi. Griya kula lataripun perbatasan kalian kebon kurmanipun gadane tiyang Yahudi. Mongko wekdal niki kurmanipun nembe kathah-kathahipun sampun sami sepuh. Wonten wit kurma niku sing rada mentelung teng kebon kula teng latar kula. Lah pendak esuk niku mesti wonten ingkang gogrok dawah teng latar kula. Mula kula niku esuk-esuk angger lebar subuhan ora wiridan wangsul njikuki kurma niku. Ning mboten tak pek kula Kanjeng Nabi tak balekke tengen sing gadah. Kula kuwatos mangke nek tak tinggal wiridan anak kula do tangi njikuki kurma niku terus do dipangan niku kula kuwatos. Dadi ngati-atine supaya anake iki ora nganti mangan kurmane wong liya sampai semono. Niku ora wiridan sampean lek subuhan niku. Ngono tetep karo Kanjeng Nabi dukani kok. Jajal. Ha kula sampean lak urung tau duwe usaha kok ngono. Kok ya ora wiridan iki jan pancen edan kok kowe. Nggih ngoten. Lha niki Kanjeng Nabi tetep didukani sahabat. Terus ana meneh sahabate jamaah ora tau pedhot karo Kanjeng Nabi. Pendak wektu. Ning jan ora doyan wiridan angger asalamualaikum menyat remen. Kanjeng Nabi lek dukane rada keras. Tindakanmu lebar salat ora wiridan kuwi persis tindakane wong munafik. Niku Kanjeng Nabi le dawuh. Dadi senajan salat ning nek anggere lebar salat ora wiridan Kanjeng Nabi madani tiyang niku tiyang napa? Wong kene wis dicap munafik masyaallah. Al-Qur'an le dawuh jan medeni Mbah. Innal munafiqina fid darkil asfali minat nar. Wong-wong munafik iku besok nek ngene akhirat kabeh iku didadekno intipe neraka. Dadi mboten wonten wong munafik sing rada nang dhuwur mboten wonten. Nang isor. Cara mawa mepet karo mawane. Dadi intip neraka. Sampeyan wis tau ngliwet nggo katel yu. Nek genine gegeden kan njur sing isor kae gosong ora. Aku ngono kuwi.
Wong munafik iso ngono kuwi. Wah, masyaallah. Mulane monggo awake dhewe jamaah selasan ya sak derajat sak pangkat iso nirokake Kanjeng Nabi. Nek arep nirmoke penuh ora iso wong kula panjenengan pangkate umat kok. Nggih napa nggih? Ya sak derajat sak. Malah kula nate emot ngendikane Kanjeng Nabi ngeten. Idza abghadallahu abdan a'tahu salasan wa mana'ahu salasan. Gusti Allah nek arep paring bendu arep bendoni karo kawulane, kawulahe karo Allah diparingi perkara telu ning dicegah saka perkara telu. Ha apa ingkang setunggal? Atahullahu suhbatas sholihin wa mana'ahul qabula minhum. Wong kene arek dibendoni karo Allah, karo Gusti Allah diparingi saben dinane kale srawung karo wong soleh, karo kiai srawung ning ora tau manut apa tindakane kiyaine. Nek karo kiai ngono ya jan wah muntrak mantu. Nek salaman ya cucap-cucup. Malah kadang-kadang dicokot jempole barang. Ya. Nih akhirnya nih kiai nih ngimami kok jan ora gelem doyan dadi makmum. Nek kiai nih ngaji ora gelem teko. Ah, masya Allah. Ngono kuwi kok aja nganggep nek sampean kuwi cedhak karo kiai sok bakal mlebu swarga. Ngendikane Kanjeng Nabi, wong sing potongane kok ngono kuwi oleh bendune Allah. Dadi nek nganti duwe rumangsa apik iki kleru. Dadi arep kecelek iki. Nang donya srawung kiai ning wong ora nindakake tindakan baguse kok. Masyaallah. Ayo nek karo kiai muni jan muntrak-mantuk jan lek ngendheh kuwi jan bantre raja mak. Ana ya. Ning kuwi wong biyen wis do mati. Nek saiki insyaallah jo akeh ya. Nggih. Iki monggo awake dhewe ditata penggali ben bisa oleh ridane Gusti. Sing nomor 2 Kanjeng Nabi dawuh wong nek arep dibendoni karo Allah sing nomor 2 diparingi apa? Atahullahul hikmata wa mana'ahu sidqa. Wong iki karo Allah diparingi ilmu ning karo Gusti Allah diparingi wegah nglakoni ilmune. Dadi perintah-perintah barang apik ning ora gelem nindakake. Yo sedekah. Sing diperintah do sedekah ning sing perintah ora. Ana ora, Kang? Yo jamaah. Sing diperintah do jamaah ning sing perintah ora jamaah. Kuwi jenengane keparingan ilmu ning ora gelem ngamalke ilmune. Ayo kaya ngono kuwi anggepe oleh ridane Allah ning justru malah kuwalik oleh bendune Gusti Allah. Nek cara kiai lek ngarani kiai apa? Kiai Jarkoni. Iso ngajar ning ora iso. Nggih nggih. Lah iki mila monggo. Awake dhewe iki nek nimbang-nimbang ngendikane Kanjeng Nabi dirasake, diangen-angen men bisa kula sampean iki bener-bener oleh ridane Gusti Allah. Sing nomor 3 Kanjeng Nabi dawuh wong nek arep dibendoni Allah sing nomor 3 diparingi apa? Atahullahul a'malas sholihat wa mana'ahul ikhlasu fi qalbihi. Wong iki karo Gusti Allah diparingi bisa nindakake ngamal bagus. Wah ngaji ya jan sregepe pol. Jamaah ya sregepe. Sedekah ya nyah. Nggih, ning jerone iki. Aku lak rewangi ngaji ngene iki nang ngarep dhewe kok.
Mentangga-tangga ki melek nek aku ki ahli ngaji. Jenenge napa niku? Ya ana nang jerone ati ta, weruh endi sing lumane kaya aku. Ngono ki ora oleh ridane Allah ning malah oleh bendune Gusti Allah. Mula ati perlu ditata masyaallah. Dadi jebulane kok nata ati kok ya ora gampang to, Kang. Ora gampang nata ati. Sebab ati diulah-alik karo hawa nafsu. Hawa nafsune disetir karo setan. Kadang-kadang manut, kadang-kadang nentang, kadang manut, kadang nentang ngono wis terus wae. Mula awake dhewe carane arep mapakake ati ora ana dalan liya. Siji, awake dhewe kudu ajeg le ngaji, ping pindho kudu ajeg le mujahadah. Anggere ngajine ajeg, mujahadahe ajeg, insyaallah engko ati bisa istiqomah. Ning nek ngaji ora doyan, mujahadah ya gelem ning dipamer-pamerke. Wah, nggo ki tasbih duntang antengke. Ben apa ngono kuwi? Ana ta ya Kang ya? Wah. Nang jerone lho. Melek ora kowe? Niki walah masyaallah ngene iki ora malah marake oleh ridane Allah ning malah marake oleh bendune Gusti. Dadi kula sampean iki ajar tumindak ngamal apa wae ati diajari sing sedekah ya diajari sing ikhlas, jamaah ya diajari sing wong ana kok wong jamaah ki mergo isin. Wah aku ora jamaah ya jan niku ya wong bisane jejer wong bisane ya jan ahli jamaah. Aku nek ra mangkat ya jan ya ngono kuwi ya jenenge ya ora ikhlas. Lek jamaah ki ora ana artine kaya ngoten niku. Paham napa mboten? Wah dadi jebulane pancen nata ngamal bisane kebenaran nang ngersane Gusti Allah niku mboten gampil. Mulane monggo kula ora bosen-bosen ngajak dateng panjenengan daya ayo bareng-bareng awake dhewe do nata pribadine sae kang lahire lan batine. Lahire ben bisa lahir sing nderek maring Allah, batine ben iso bali maring Gusti. Dadi kabeh-kabeh ati iki dibalekke nang Allah. Nek wis iso sembarang-barang baline nang Allah, insyaallah kula panjenengan iki atine bisa istiqomah. Amin. Kula kemutan setunggalipun cerita. Zaman rumiyin ki ana kiai jenengane Kiai Yusuf. Kiai Yusuf niku kiai tersugih. Terus yang setunggal malih wonten naminipun Kiai Ahmad. Kiai Ahmad ki ya kiai ning jan ora duwe bondo. Iki sing malah dadi repot wong wedoke niki. Nek Pak Kiai Yusuf niku cara saikine pendak minggu mesti nang mall karo garwane numpak mobil. Ha wong paling sugih kok. Pak Kiai Ahmad niki kiai ya di pondok ya santri oke, ning jan ora di pondok, ora tau roh pasar kok. Setunggal wekdal sing wedok iki sing marake. Wong wedok iki pancen. Ya Kang ya. Sing wedok ni garwane Pak Kiai Ahmad niku ngendika ngeten, Mas. Napa? Padha-padha kiai. Sampeyan nggih kiai. Pak Kiai Yusuf nggih kiai. Ning kene napa nek Pak Kiai Yusuf nika pendak minggu mesti nang mall sekalian. Lah kula dadi bojone sampean kok sepron-seprene kok urung tau roh mall. Terus Pak Kiai Ahmad niku ngendika. Oh ya ora apa-apa. Dadi kowe iki kepengin duit akeh
anggon-anggon sing mas-masan. Nggih. Wong nika nggih bojon kiai nggih kalunge ya gedhe. Oh iya. Lajeng akhiripun dalu-dalu karo Pak Kiai Ahmad niku jak nang mburi omah. Nang mburi omah ki ana sumur. Sumur niku ana kerekane dadi yen njiko banyu ora nggo sanyo nggo apa? Nggo timba. Terus Mbah Kiai Ahmad itu akhirnya bengi-bengi niku ngejak garwane njuh nang mburi omah. Terus ngerek niki. Kerekan niki didukke ditarik munggah pun kebak banyu tekan dhuwur diangkat karo Mbah Kiai Ahmad diglethakke nang lambene wengku sumur niku kok dadi emas to. Akhire ngendika, wis kowe garek milih kowe, milih kuwi, apa milih aku. Niki garwane ditantang ngono. Nek kowe milih iki pisah karo aku, ning nek milih aku, ayo kok ngene iki, milih endi? Priye kowe iku? Iki ane wong pancen wong wedok salihah, akhire ya nggih sampun lah. Kula niku jebulane sing gene kaya ngono menong donya sok akhirate durung karuan duwe. Nggih sampun Kyai, kula sampun terima dados garwa panjenengan mboten gadah napa-napa. Anggere kula niki diaku nganti sok tekan akhirat. Dadi jenengane wong wedok iki ora mbiyen ora saiki. Ngene ya. Dadi wong lanang ya aja kaget, paham mboten? Lha niki pancen nang donya niku kados mekaten. Masyaallah. Dadi mlawake dhewe ditlateni lek ngaji ora ketung mbuh sepira engko lak ana sing cemantel. Nggih napa nggih? Upamane katakan ana 1000 kalimat, alah ora ketung setengah kalimat engko ya ana sing cemantel. Ora kok kelakon 1000 kalimat blas ilang kabeh kejaba wong edan. Nggih nggih. Nek wong waras ya mesa ora ketung sithik-sithik nyantel. Sakwise cemantel ki muga-muga iso nglakoni. Lah ngoten to nggih. Nek mung cemantel ora iso nglakoni ya percuma nganggur. Leres napa mboten? Mila mugi-mugi sepisan malih kula mboten bosen-bosen ngajak dateng panjenengan sedaya, ayo awake dhewe bareng-bareng do ikhtiar golek ridane Gusti Allah supaya mengko tekan matine awake dhewe tetep oleh ridane Allah. Kapan kok matine kula sampean ki oleh ridane Allah? Bakal mati husnul khotimah. Lah tiyang niku kok matine husnul khotimah karo Gusti Allah awit nang kuburi nganti tekan besok akhirate ora bakal dipethukke karo fitnah lan siksa kubur. Tekan akhirat ora bakal dipethukke karo fitnah lan siksa akhirat. Sing ditemoni iku mung nikmat mawon, nikmate kubur, nikmate akhirat. Mongko nek cara ngendikane Sayyidina Utsman sing paling berat niku nek ana fitnah kubur. Mula Sayyidina Utsman niku nek ngaji karo Kanjeng Nabi ngeten iki, kok Kanjeng Nabi kok ngendikake siksa neraka, fitnah neraka, macem-macem siksa, Sayyidina Utsman mboten nate nangis. Biasa mawon. Ning kok Kanjeng Nabi nang pengajian ngene iki kok ngendikake siksa kubur, fitnah kubur, walah sahabat Utsman le nangis nganti dodone niki teles kabeh. Kebak loh. Lah wonten ingkang matur dhateng Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman napa? Panjenengan sampun kula titeni wong salwangsul. Napa? Menawi ngadep Kanjeng Nabi ngendikaaken bab siksa akhirat, siksa neraka, werna-wernane siksa neraka, panjenengan kula tingali mboten nate nangis, merbes mili wae ora. Ning nek Kanjeng Nabi ngendikaaken petenge kubur, fitnahe kubur, siksane kubur, panjenengan tak tingali le nangis sampai dadane teles kabeh. Kebak luh niki enten napa? Sayyidina Utsman lek ngendika,
Ayo kon ora nangis priye wong nang kubur ki dhewean. Kamplengi karo malaikat arek sesambat karo sapa? Dhewean peteng nggone sempit gebugi kon ora ngrekoso piye. Ana nang neraka mono wong senajan dobong akeh kancane. Dadi cara noleh rono weruh kono, noleh kono akeh kancane iki ya meso. Senajan lara niki ya akeh kancane ya kaya. Lho niki ngendikane Sayyidina Utsman kok kados ngaten. Dadi luwih rekoso ki nek disiksa nang kubur. Bab dhewean lara arep sesambat ora ana sing disambati. Nah niki ngendikan Sayyidina Utsman. Mila saking menika monggo awake dhewe wis bola-bali diparingi piwulang supaya diparingi padang jembar kubure. Cok wiridan, maca istighfar, maca zikir, nggih napa mboten? Wong Gusti Allah dhewe le dawuh Al-Qur'an ki ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran wasabbihu bukratan wa asila. He wong-wong akeh sing padha iman, kowe kabeh padha zikira marang Allah kelawan zikir sing akeh. Nah, zikir akeh niku nuwun sewu. Nek sampean maca istighfar, maca la ilaha illallah, maca subhanallah, kuwi bisa diarani zikir ping akeh. Nek cara maca istighfar sithik-sithike ping 70 ambalan. Zikir bisa diandikir akeh, le maca la ilaha illallah paling sithik ping 70 ambalan niku iso diarani zikir akeh. Nah nek cara akeh wong ahli nahwu 3. Ana wong 3 iki wis akeh. Iki cara wong ahli nahwu. Nek cara wong ahli tarekah, wong ahli tasawuf sing jenenge akeh iki 70. Dadi nek wong gek 3 iki urung diarani akeh. Nek wis 70 iki gek diarani semono uga zikir. Nek gek ping 3 niku urung diarani akeh. Mungguhe wong ahli tarekah. Nek wis lek zikir ki ping 70, iki gek diarani akeh. Mula awake dhewe monggo dibiasakake nek dong kok dhewe kae lho, Pak. Maca istighfar upamane dong dhewe astagfirullahalazim astagfirullahalazim. Ayo kuwi ya tekake ping 70. Golek maca la ilaha illallah la ilaha illallah. Nek lebar subuh cak dikiran ora Kang? Ayo kaya sithik-sithike ping 70. Oh golek dikir ping 1 anung turu. Terus boe anteng. Tak rani saking bantere jumlahne. Ana ora Kang? Lah iya, mula ayo awake dhewe latihan. Kabeh iku kudu nganggo dilatih. Sing jenenge amal kebagusan iki latihan saka sithik. Mangke nek pun mapan, nah iki gek kula panjenengan iki nindakake ibadah ki ora krasa kepeksa. Ora krasa abot, ora krasa apa jenengane kangelan. Dilatih. Dadi jenengane tangi bengi barang niku ya dilatih. Wong nek ora dilatih ya jan angel temen kok ya Kang ya. Nggih napa nggih? Apa meneh lek melek rada nganti bengi ngono kok njur kon tangi jam 4 apa jam 3 ae jan ya. Nggih napa nggih? Mula monggo sedaya kala wau kedah dipun latih. Insyaallah angger ibadah iki dilatih saka sithik. Maca istighfar dilatih. Maca selawat dilatih terus kabeh iki minangka latihanipun insyaallah kula panjenengan iki ora krasa-krasa mengko tetep karo Gusti Allah diaku dadi kekasih. Allahumma amin. Nikilah ingkang penting kula aturaken pinangka kangge sangu kula panjenengan saya mengko sak mangsane kula panjenengan ditimbali ngadep sowan nang ngersane Gusti Allah. Awit nuwun sewu kala wingi dinten Jumat panjenenganipun Mbah Kyai Raden Muhaimin
salam kanthi Bandungan iki sampun ketimbalan ngersane Gusti Allah. Muga-muga paringono husnul khotimah. Awake dhewe wis bola-bali kelangan kiyaine wis ilang meneh. Masyaallah. Nek kula panjenengan iki awit sak mangke ora nglatih awake dhewe engko nek kiai-kiai do mati ki yo arek ngaji karo sapa, Kang? Nggih nggih. Lah niki ingkang sanget dadosaken prihatosipun kula panjenengan. Dadi awake dhewe iki lek dandan-dandan niki nek ora ngadep karo para kiai kok kaya kok ora patekno iso pas ngono. Nggih nggih. Nek kula panjenengan iki kerep ngadep nang pengajian insyaallah mengko lek ibadah iki lek ngadep marang Allah ki iso pas. Sebab apa? Nganggo ilmu. Tanpa nganggo ilmu kangel. Lha monggo. Pisan malih ora bosen-bosen awake dhewe pendak Selasa khususipun muga-muga diparingi enteng. Ledo nindakake ngaji khususnya nang dina Selasa, nang liyane Selasa ya ana pengajian PMK monggo mangkat. Senin nang Garjo, Rebu nang Belan, Selasa teng mriki mangke teng pundi malih iki muga-muga awake dhewe diparingana pitulungane Allah. Ayo banyak tak rasa-rasake sing jenengane ngaji nek ora oleh pitulungane Allah, aja meneh kok adoh. Nggih nggih. Wong geger iki sing urung tau selasan blas iki ana kok ndarane. Tenan lho, mongko pengajian iki pel tahun 27 niki bapak mbuka niku. Wong tak titeni nganti wis mati urung tau ngancik blas to. Wong lanang ya ana, wong wedok ya ana, wong aku apal kok. Ngene nggih. Lah niki pancen urung oleh pitulunge Gusti nisbati wong geger. Leres napa mboten? Anek sing liyane wong geger iki yo aku bekesian biyen nek jedhes yo Mbah Jaya wedok karo Mbah Karso. Kae nganti mati lek ngaji nang kene. Niku kula kelingan pel zamane bapak nganti tekan alami kula nu Syekh mriki. Anek beran yo Mbah Dullah karo Mbah Juremi wong lanang. Kuwi nganti mati. Terus nduka yo Mbah Rusdi. Niku sing ado-ado emon ning alah masyaallah wong kauman kene nganti mati urung tau kok selasan kene iki. Ora tak udohke wonge. Wis dikubur nang kono kuwi kok ya. Lha niki dadi pancen kabeh-kabeh iki karek pitulungane Gusti. Masyaallah, muga-muga awake dhewe iki tansah dipitulungi karo Allah, dituduhake karo Allah sehingga lek do nindakake ibadah diparingi enteng, diparingi giat, diparingi ikhlas. Allahumma kabeh niate padha. Niat ibadah. Leres? Ora ana sing niat arep ngijolke srandal to? Ora. Lirene iki kabeh niate napa? Niat ibadah. Rupane ibadah nggih menika tolabul golek ngelmu. Wong golek ngelmu iku hukume wajib. Soal oleh karo ora iku ora dadi perkara. Paham mboten? Kanjeng Nabi le dawuh tolabul ilmi fardhatun. Golek ngelmu iku hukume wajib. Jadi nek wong sing ora tau ngaji berarti ninggal wajib. Insyaallah modar ora iso ngentut. Ya? Nggih. Ana apa ora? Ngomong-ngomong. Jadi sing wajib niku le ngaji. Kanjeng Nabi ora dawuh kowe wajib ngaji nganti pinter ora ngono kok. Pokoke ngaji pinter karo ora pinter ki urusane bos ngono. Sapa ta bose kuwi? Dadi ngaji ki wajib nek sik lek pinter niku utawa ora pinter ki ora urusane kula sampean niku pitulunge Gusti.
Tak dongengke, Kang. Kula niku mbiyen tau didongengi bapak kula. Ning sayange kula niku ora diwerohi kitabe. Ning tak dongengi ngene. Bapak niku ngendika ngeten. Mbiyen zamane Imam Abu Hanifah. Zaman Abu Hanifah ya wis lebar Kanjeng Nabi, adoh wis ora ana sahabat barang wisan. Niku ana wong sing ngaji karo Imam Abu Hanifah. Walah sregepe ora mung pendak Selasa lho nek ngaji. Bendina. Anek kula sampean lah mung pendak. Kowe kadang-kadang ora mangkat. Ha iya to? Winginane ke sapa sing ora mangkat ge memantu kae ya. Wah niku tiyang niku lek ngaji bendina. Masyaallah. Ngendikane bapak lek ngaji niku nganti suwene iki 80 tahun. Ora mondok ngaji bendina 80 tahun. Ngaji suwene 80 tahun niku dijajal karo Imam Abu Hanifah kon maca Fatihah. Kuwi mesa ora iso lho, Kang. Jajal. Kaya ngopo angele ngaji ngoten niku. Mboten saged. Nek dituntun ngono isone kok angger diculke ora kelingan. Termasuk ya aku karo sampean bareng ya ngono. Nek dituntun ngono ya nek jajal kalau ini dhewe lak gelagepan. Niki manti 80 tahun. Mandang wis umur apa lek ngaji suwene 80 tahun ki ndelalah karo Gusti Allah dicoba lara ya panjenengan wis tuwa barang. Loro wis ora iso kuat mangkat ngaji. Terus anake diundang. Nang tak omongi. Nggih, Pak. Kono kowe tak kongkon sowan guruku sinten? Mbah Kyai Abu Hanifah. Wonten dawuh napa, Pak? Kowe matura aku jaluke berkah dari pendonga loro nek arep dikersake Allah timbali ya. Muga-muga diparingono tetep iman Islam, nek arep dikersake waras ya men lek waras men iso ngaji meneh. Terus mengko kaping pindhone kowe matura nek aku kepengin nyuwun ageman sing diagem karo Mbah Ki Abu Hanifah apa wae ora kudu apik ning pokoke ageman sing wis tau diagem. Oh nggih Pak, tenan. Mangkat sowan matur karo Pak Abu Hanifah. Kula diutus bapak nyunaken pendonga, bapak menawa sakit. Sampun sauntawis menika nyuwun pendonga paringono menawi badhe waras nggih enggal paring waras saged ngaji, menawi badhe katimbalan paringono tetep iman Islam. Ya tak donga-dongake ya. Bapakmu ki mulane pirang-pirang wektu ora ketok ngaji lara. Nggih. Kalian bapak menawa weling. Ngepo badhe ngersakaken nyuwun ageman kagunganipun Mbah Kyai. Ha apa ya nang sing tak wehke aku serban ya mung siji. Nek tak wehke engko aku yo ora serbane ya ndarani ora kiai. Dadi kula niki serban men ndarani apa? Arek tak wehi klambine aku klambi ya mung siji, engko nek aku mulang blejet ya ora. Apa ya nang nyemenggakaken bagai. Aku sarunge dilahi ya mung siji. Nek tak wehke aku mosok muda ya ora patut wong kiai kok uda. Terus mendel sauntawis Mbah Kyai ngendika, "Ngene wae ya nang, nggih. Kae lulang wedhus sing cok tak ge pranti jagong nek dong mulang ngaji kae wae kono tak wehke kae gawa kono." Oh nggih. Diparingi lulang wedhus sing cok tak pranti slemek jagong nek ngaji nek kiai-kiai mbiyen ku ayo wong ora ana sepon kok. Nggih ta nggih? Slemek ngaji apa? Lulang wedhus bapak kula niku nggih ora sepon. Ha nek saiki jagongan do sepon. Mulane do lara silite. Do apa jeneng ambeien. Jae kempukan jagongane. Ampun beto wangsul, Pak, sampun kula matur.
napa ingkang dados kersanipun Bapak pun kula aturaken, namung Mbah Kyai mboten maringi ageman, namung maringi lulang wedhus sing tok Gepranti Slemek Jagong. Ya matur nuwun, ya matur nuwun. Kono adik-adikmu kon rene aku tak wasiat mawon. Kumpul kabeh. Iki kabeh anak-anak ya. Bapak iki sajake wis ora iso diarep-arep marine. Nek ndelok ambegane wis rada sesek kaya ngene iki. Lek omong wae wis megap-megap. Mula sok aku nek menawa ditimbali ngarsane Allah mati, aku nek dikubur lulang wedhus sing lek maringi Mbah Kyai iki dijejerke aku. Lulange wedhus kok jejerke. Anake lak ya do pitakon, enten apa to Pak ora semang perlu kowe ngerti pokoke iki. Tenan, anake ora ngerti karepe mati kok jaruk dijejeri lulang wedhus. Bareng sampun mati tenan. Lebar mati dipokoro, disolati, terus dikubur, lulange wedhus niki dijejerke. Bareng pun dikubur jur ditinggal balik kabeh lah ditekani malaikat mungkar nakir. Pancen bodoh banget mau ngaji 80 tahun patekah ora teyeng. Takoni karo malaikat mungkar nakir, marabbuka. Sapa pangeranmu? Niku lak arep jawab muni Allahu Rabbi ora iso, Kang. Dibuan takoni ora iso akhire menti kok kula niki santrine Mbah Kyai Abu Kanifah ngono. Ditakoni marabbuka, sapa pangeranmu? Kula niki santrine Mbah Kyai Abu Kanifah. Mung ngono kuwi wae terus. Akhire bar ditakoni ora-ora jawab ngono terus. Nek panjenengan boten pitados malaikat niki buktine lulang wedhus, lulange wedhus diangkat. Niki lek maringi Mbah Ki Abu Hanifah. Malaikat judek akhire ini. Balik matur nang kersane Gusti Allah. Gusti apa? Abdi panjenengan tak takoni malah ngudoi lulang wedhus ngono. Akhire Gusti Allah ngendika, "Ya wis malaikat, ora semang takoni ning kae wis tak ngapura kabeh dosane sebab lek ora tau leren ngaji. Ping pancen tak kodar dadi geblek ya ning senajan geblek wong lek ngaji ora tau leren wis saiki papakno papan sing kepenak diparing ana nikmatku ora semang ditakoni wis teko diseneng-senengke kuwi. Mulane sampean ngaji rene iki aja wegah. Wis teko ora ketung turu wong ana kaluweh ngono wae. Ya. Kuwi anggere sampean ki lek ngaji krana napa? Krana ridane Allah, sok tenan lho, Kang. Ora mantep. Wis teruske wis, engko lek mati. Engko nek nang kono sampean ora diseneng-senenge karo malaikat bali. Meleh aku wae. Piye? Lah iki niki dadi fadilah ngaji ngantos dumugi semanten. Mulane Kanjeng Nabi lek dawuh jan estu-estu ngaji aja nganti leren olehe sing cetha hikmahe. Tiyang niku nek ahli ngaji senajan ora pinter kasarane niki lelakon dosane niku gampang lek oleh pengapurane Gusti Allah. Niku nek wong ahli ngaji lho. Nek wis ora tau ngaji ya sembuh. Wong cara gampange wong keminter. Ya. Nggih nggih. Jadi nek kula panjenengan iki jeh telaten-telaten ngaji, senajan maksiat, senajan nglakoni dosa, ning wong ahli ngaji niku gampang lek oleh pengapura saka ngersane Gusti Allah. Niki hikmah ngaji niku teng mriku niku. Lah monggo wong-wong niku besok nang kono kuwi nang ndi? Nang ndi? Teng pundi? Nang kono ngono ae. Wong aku ya urung tau weruh kok ya. Priye, Kang? Sampeyan tau weruh apa? Kaya kono kuwi to? Heeh. Benjang teng mriku niku. Menungso karo Gusti Allah ki diparu. Nek ndelok ayate Quran niku kula ngrungokke bocah maca niku
Ming krungu wong ora tau maca kula nu keset kok. Ora tau maca Quran ning krana kula nu omahe jejer pondok, lak njur cah pondok lak cok do maca Quran. Ayo aku ming krungu ngono wae. Niku tak amati tak rungokke lek maca mung ngeten. Bismillahirrahmanirrahim wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumaram hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Wis krungu jal tiroke niroke ra iso apa meneh manane ngerti ya ya Kang ya. Nggih nggih. Lho niki ayat niki cara Jawane besok nang kono teng pundi? Seteko muni kono ngono wae ya. Nang akhirat kuwi besok menungso-menungso sing do ahli ibadah, ahli nyembah Allah, ahli taat maring Allah. Luwih wong sing takwa maring Allah niki mbejang dadekke siji. Insyaallah sampean barang kuwi esuk dadekke siji. Aku sing nang mburine sampean. Ya. Nggih ta nggih? Duadekke siji. Mangke nek wis dadi siji terus diter karo malaikat. Diter teng pundi? Nang swarga. Alhamdulillah. Gelem ora? Ndene kok merem-merem. Heeh, diterke nang swarga. Alhamdulillah. Ning sing kono PR lho iki, Kang. Apa? PR iki apa to? Ya. Kuwi mengko nek ngendikane ayat Quran, hatta idza ja'uha futihat abwabuha. Mandang wis tekan ngarep lawang swarga karo malaikat sing jaga swarga iki dibuka, malaikat Ridwan. Sampeyan do gogok ngene iki. Terus karo malaikat iki dianake upacara. Ngerti upacara? Jadi protokol kondo. Acara masuk surga. Ya. Acarane darane apa? Acara yang pertama meninggal dunia. Wong iki arek mati apa arek mlebu swarga kudu mati sik. Ora iso mata melek ngono mlebu swarga, ora iso. Paham? Mati dhisik. Sawise mati tangeke saka kubur giring nang swarga. Tekan ngarep lawang swarga terus ana sambutan ke malaikat Ridwan. Acara yang kedua sambutan dari penjaga surga. Wah, terus malaikat Ridwan ngadeg ngadepi sampean kabeh. Salamun alaikum. Muni ngono. Cara Jawane do slamet yu. Sampean piye? Sampean kudu iso jawab cara Arab. Nek sing ora iso cara Arab ora oleh mlebu lho, Kang. Lho, wong salamun alaikum kuwi cara Jawane bagaimana kamu sekalian? Nah, iki terus lek jawab waalaikum. Waalaikumsalam ki cara Jawane baik-baik saja, ngono. Wah iki kok anggere kula sampean ki ditakoni ngono kok iso jawab, malaikat terus ngendika, "Fadkhuluha khalidin." Monggo, monggo, monggo. Ayo. Nang ndi? Terus kon do mlebu swarga. Masya Allah, nikmate wong dilebokke swarga ya kuwi termasuk sing sok dikatutke iki sampean-sampean kuwi. Jamaah ngaji iki wis to.
Tak jamin wis yu. So nek sampean ora katutke lapor aku. Tak goleki wis to. Nek aku diolehi ya. Lah ngono ya. Dadi kabeh iki kudu ana apa jenengane keyakinan. Kula panjenengan ngaji kok ora golek apa-apa kok. Nggih napa mboten? Sing digolek namung rahmate Gusti, ridane Gusti. Nggih napa mboten? Nek kula sampean iki lek ngaji iki tanpa golek ridane Allah mesti bosen kok. Jajal nang kene mentek jagongke kok ngono. Ora wehi apa-apa. Mongko lerene lenggah motor ya bayar dhewe. Iya apa ora? Kok ya gelem-geleme. Sebab sing digolek apa? Ridane Gusti Allah. Lho niki ora Gusti. Kaya kula barang niki ya ngene iki ya golek ridane Allah. Ana golek opah karo sampean wong sampean ya ora tau ngopahi karo aku. Iya apa ora? Kok darani apa? Jadi mulane ayo awake dhewe iki lek ngaji iki do ditotoni ati. Ora ana liya awake dhewe ngaji bareng-bareng iki sing digolek namung ridane Allah. Walah wong nek dirasa-rasake awake dhewe lek ngene iki ora suwe kok, Kang. Nggih napa nggih? Alah, masyaallah. Tak hitung-hitung nek sing wis rada tuwa-tuwa iku ora nganti 20 tahun meneh oleh. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Lho nggih. Ngene iki nek ditlateni wektu sing ora suwe atine pancen nyadong ridane Allah, atine lega lila Gusti Allah tetep ajeng paring papan panggenan ingkang langkung utama. Kaya sesuatu sing tak dongengke mau ngaji goblok kira karuan kok ya mergo sing digolekke ridane Allah kok dilalae ya dipapake nang papan sing kepenak mergo oleh ridane Gusti. Wong ditakoni malaikat ora teyeng to ya. Kok ya dilale kok papake panggonan sing mergo oleh ridane Gusti. Iki sing ping pindhone kula krungu meneh. Bocah niku maca ayat Quran terusane niki. Wasiqal ladina kafaru ila jahannam zumaram. Wong-wong sing padha ora ibadah. Iki besok ya karo malaikat ya padha karo wong sing ibadah. Digiring rombongan dhewe-dhewe sing ora tau ngibadah, ora tau cewek, ora tau raup ana ora tau selasan. Oke. Nggih nggih. Nek lek ora tau selasan ora apa-apa, nek lek ora cewek, ora raup barang ku sing bahaya kuwi. Niki mangke karo malaikat digiring. Digawa nang ndi? Diadepake nang lawange neraka jahanam. Masyaallah. Tekan ngarep neraka jahanam ki ya dindek ora kok terus langsung mboten. Hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati. Mandang wis tekan ngarep lawang neraka buka takoni karo malaikat. Kowe kok do nyuk-nyukan rene ana apa? Kula dipun giring kawan malaikat. Ha kok digiring malaikat rene kok gelem? Nggih, wong kula mbiyen mboten nate melu selasan, kapok kowe. Alam ya'tikum rusulun minkum. Apa kowe mbiyen gek jaman nang donya ana pengajian ora tau teko? Mergo ki ambake nang pengajian ora tau teko iki digiring nang neraka. Ora berduli kowe. Omahe jejer masjid. Malaikat ki ora mikir sing omahe jejer masjid barang. Mbok kasarane bojon kiai lah. Wong pancen ora tau ngaji ya tetep digiring rono kuwi kok ndarani apa?
Ana wong bojon kaum kok dadak. Wah, aku menawa ora ngaji wong bojoku kaum. Ah. Aja meneh kok mung bojon kiai, bojon kaum, mang bojone Nabi Nuh bojon nabi. Mergo ora tau nderek karo Nabi Nuh ya akhirnya mlebu neraka. Kandel ora. Bojone Nabi Lut iki bojon nabi. Kok ya ora mlebu swarga nang neraka. Lho niki mula kula panjenengan sedaya niki tak anggap awake dhewe diparingi karo Gusti Allah bisa ngajegake salat 5 wektu. Bisa kok berwiridan. Bisa kok bermerlokake pendak Selasa ngaji. Lan sak panunggalanipun iki kabeh niku cetha-cetha saking pitulungane Gusti. Leres napa mboten? Saka pituduhe Gusti Allah nek urung ditulungi karo Allah, urung dituduhke karo Allah, jangankan sing adoh-adoh kok gelem ngaji rene. Sing cedhak wae nek urung oleh pituduhe Allah, jan ora kenjik kok. Wong geger lho kuwi yu. Wong aku ki wong geger dadi niteni. Wong geger sing urung tau ngancik rene iki ana kok ndarane apa? Nek sampean tak takon endi anjo tak terke engko tak udoke. Ya. Paham mboten? Oh niki kaya ngeten iki. Kabeh ki mau tergantung dateng pituduh lan pitulungane Gusti. Mila muga-muga kula panjenengan ledo ngaji ngene iki bisa dadi amal soleh. Sing ditrima nang ngersane Allah ingkang benjang ing akhire dados sabab lantarane kula panjenengan sedaya dipapakake nang nikmate Gusti. Allahumma amin. Wah seneng-senenge wong mati niku nek lek mati niku paringi mati husnul. Masyaallah. Bungae pol. Wong mati ki ya nang kuburan ki ya ana sing kepenak, ana sing rekoso kok. Nggih napa nggih? Ha nek kecara Abu Nawas kae wong pancen wong alim tur pinter. Nalika badhe pejah niku lak wasiat. Aku so nek mati aja dilesi nggo ules sing anyar. Hake napa to wis ora mang takon kuwi engko urusane aku. Nggo ules sing wis rada amoh kuwi wae aja tenan akhire lah dilesi nggo ules sing wis rada amoh kuwi. Kuwi jebulane mengarep ge alasan. Mandang wis dikubur tinggal bali tekani malaikat mungkar nakir takoni marrobuka kula niki mayit lawas kok isih ditakoni nek panjenengan kurang percaya niki ulese mawon pun bodol kok sakniki nembe ditakoni akhirnya malaikat ra sido nakoni lho kuwi masyaallah ayo pancen wong alim tur akil wis ora takoni malaikat niku mengudohke ulese le bodol niku ane kula sampean aja tiru-tiru. Nek kula sampean tiru-tiru wong konangan ya paling-paling di kampung. Niki ora. Masyaallah. Ya mila mugi-mugi kanthi wontenipun ngaji ngaten menika Allah tansah paring pitulung, paring pituduh. Kula panjenengan ora pati-pati leren nek urung ditimbali nang ngersane Gusti Allah. Niki pangarep-arep kula namung ngoten niku tok. Wis wong kula niki angen-angen ngaji ngene iki ya kira-kira ya wis ora patek suwe meneh kok. Ayo ta ya. Nek delok umure apa kira-kira kula sampean iki ndek keyakinan nek umure jare tekan 250 tahun. Nah, ora mungkin. Nggih napa nggih? Kula panjenengan iki ya kayak aku nek namatke wong sing wis merem ngono kae wae malah jan curiga. Wis tuwa merem ae. Kayak tekan Selasa ngarep ora. Masyaallah. Ya niki muga-muga ya senajan kaya apa iki ming sing diarep-arep ki oleh ridane Gusti. Kita nggih. Pun monggo kula ngajak sepisan malih bab salat 5 wektu
do direksa kanthi jamaah ya sak derajat sak pangkat lebar salat aja do ninggal wiridan ora ketung kasarane mung maca istighfar ping 3 dibetah-betahno nggih aja assalamualaikum terus menyar kocah cilik wae kula sampean ki selungsuran bocah nggih to nggih ana cah cilik assalamualaikum mlayu ora apa-apa kula sampean ki lungsuran bocah nek wujude menawa kaya-kaya jen ngomong untune ya urung do nggih ning kula panjenengan monggo lek salat jamaah nek lebar salat ya dibetah-betahke wiridan insyaallah senajan dicoba kaya ngapa awake tetep arep ditulungi Allah kula niki susah gak niki memikir corona iki lho Kang jan masyaallah kula niku winginane ngaji nang pring surat ngaji nang grabak ngaji nang paraan kuwi gek nggenahke corona tak takon-takoni kono ki ya jebulane ya padha wae lek salatke do arang-arang masyaallah lah terus kula tak genahke werna-werna nika ya tak aturi sarane pemerintah tak aturi merangi corona ya tak jak merangi corona akhirnya ben tak jelaske kabeh terus do mantuk-mantuk alhamdulillah Mbah Kyai kula saniki pun mboten wedi corona dadi lek ora tau nang masjid iki jebulane wedi karo corona masyaallah niku tiyang mriko-mriko sami mawon ya tapi alhamdulillah ta Bu kula sampean sing ajeng Selasan ora wedi to karo corona lan alhamdulillah jamaah Selasan ya ora ana sing kena corona ya direksa karo Gusti ngono bingung la ilaha illallah lho niki kula niki tak rasa-rasake anane corona iki coba kanggone wong Islam sing paling abot corona iki cobane iman oke wong Islam sing kena corona iki imane do meleset Masya Allah ping pindhone kanthi corona wong Islam dicoba kondo ninggal tindak lampahe Kanjeng mongko Kanjeng Nabi lek wasiat ki alaikum bisunati kowe kabeh ki do netepono tindak lampah ingsun ha nek saiki karo corona diajari kon ninggal ha ketemu tanggane padha Islame kok ya ora oleh salaman jajal iya apa ora malah aku kae weruh kae ora ngene menawa do apik ketemu ya ilaha illallah iki apa ya Kanjeng Nabi ki dawuh ngono nek ketemu kancane ngono wong Kanjeng Nabi ki lek dawuh nek awake dhewe ketemu padha-padha wong Islami kon salaman ya lanang padha lanange wedok padha wedoke salaman plek niki Kanjeng Nabi dawuh nek ana wong Islam loro ketemu gelem salaman iki Gusti Allah arep ngapura dosane wong loro iki sadurunge tangan iki diculke iki anek kula sampean yo nek kepethuk wong Islam ngene iki kira-kira di ngapura dosane wong Kanjeng Nabi ora dawuh nek dawuh wong salah ngono kok ya do tiru-tiru mongko kuwi ora mung wong biasa imam masjid to kuwi kepethuk karo makmume kok masyaallah ki jenengane dicoba karo Gusti Allah ora krasa dicoba apa ninggal tindak lampahe Kanjeng gemila monggo awake dhewe iki teko yakin karo Gusti Allah ya corona iki kagungane Gusti arpa kula sampean kaya ngapa nek pancen ora dikodar kena corona ora bakal kena nggih nggih ampun sampean nganggo masker nganggo APD apa jenenge pakaian sing rapet kuwi lho pelindung diri kuwi nganti kaya robot ngono kuwi apa anggepe coronane ora iso blobos nah
Nggih napa nggih? Mbok wis nganggo kaya ngono kuwi ana kok sing kena corona. Nyatane pirang-pirang kok dokter perawat sing mati mergo. Ayo. Kurang pinter apa nek kuwi wong dokter perawat. Kok kena corona. Sampean sing ora kok dene ya waras kaya ngono ya. Mongko ora dokter. Iki pancen ora dikersaki karo Gusti. Mulane apa-apa dibalekno nang Allah. Dadi awake dhewe iki lek masang iman iki ben bener ngono lho, Kang. Nggih napa nggih? Muga-muga sedaya khususnya jamaah Selasan kakung putri paring ana slamet. Slamet donyane, slamet akhirate. Tiap-tiap Selasa, pirang-pirang Selasa iki tak jak bareng-bareng mujahadah maca Fatihah ping 3, maca ayat kursi ping 3, selawat ping 3 niku penuwunan dhateng Allah. Kanggo tolak balak ben kula sampeyan dislametake karo Gusti. Slamet lahire, slamet batine. Lahire slamet saka memala apa-apa, batine slamet imane. Allahumma wis paham apa urung? Dadi sampean ora semang bingung-bingung. Kula niki wis ketemu karo pejabat-pejabat iki, ketemu karo Pak Kapolres ya, ketemu karo Pak Bupati ya, ora mung Bupati Magelang, karo Bupati Wonosobo, Kebumen, karo Bupati Bantul. Kula nggih ketemu karo Bupati Sleman, malah winginane calone Bupati Rene. Kula masalah corona iki omong-omong biasa, dene kok sing ora tau ketemu bupati kok gilane kepati. Malah ora tau nang Masya Allah. Paham napa mboten? Pun monggo. Awake dhewe iki mikir mengko alam sing arep ditekani rupane alam barzah. Alam napa? Alam barzah ki ngendi to? Alam kubur. Kula sampean ki nang kono kuwi jeh padha wae urip ngene iki lho yu. Wong nyawane iki jeh urip, sing mati iki ra jasade. Dadi wong alam kubur ki ya dayuh-dayuhan. Ana ora ngandel kowe mati ya wis to. Mulane nang kono lak tilik dinilik nek pendak jemuah kuwi. Kok sampean ki priye? Ya. Nek nang kubur ki wong-wong sing padha oleh nikmati Allah ki nek malam Jumat ki do tilik tinilik. Do saling medhayoh padha karo kula sampean nang donya niki. Ning niku nek sing pancen nang alam kubure keparingan nikmate Gusti. Hane nang alam kubur wis keparingan siksane Allah lek arek tilik wae piye wong ngrasa gelik pentungi wae. Larane ra jamak kok. Nggih ngoten. Lha iki. Mulane monggo kita bareng-bareng do ngadong-adong ridane Gusti Allah, ngadang-adang rahmate Gusti Allah. Muga-muga diijabahi apa penuwun kula sampeyan kabeh, penuwunan slamet donya, slamet akhirat. Allahumma